Wah, jegal sikilmu. Blebeke nang kali. Lah yen aku kon mungsuh karo dewa, aku ora wani. Ora wani kok kongkonan aku. Semono uga aku Bagong aku isin. Isin ngedepi wong wedok ora isin. Nek ngedepi dewa kok isin ora. Aku ora kepenak mergo dewa-dewa ki mara tuaku kabeh. Aku ora penak Bagong. Pokoke wong loro iki nek nganti lunga, dicenono, ora masalah. Aku nesu tenan. Nek sampean wong loro niki bebeda karo aku, memang kambing hitam kan Bagong. Sampeyan wis ngerti nesune Bagong, gilani lho. Lho, kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo? Weh, lah kowe kepengin bukti piye? Tak suwunke karo sing gawe urip nek Kresna Janaka do beda Bagong. Asli wis to wujudmu tanpa beda kaya aku tak kandhani. Ya! Mudar kowe. Arep ngapa kowe? Jagat Dewa Bathara iki awakku kok ngedibel iki. Mula ora sok mempermainkan wong cilik. Apa sing iso anu ditampa dongane iki mung wong sing ndek derajat pangkate lho. Wong ki nek beda karo wong cilik unine mandi, ucape mesti eneng nyatane. Koko Rabu. Kok bobot kula saya awrat. Aku dhewe ya gumun lah iki. Iki kok mataku padange ra jamak-jamak. Ayo, kapamu kapan kowe? Ayo kowe, kuwi alise kurang kuwi. Matane melar. Alise mung kurang mung jleret. Sampeyan mang do mengo, do delok-delokan karo kengrayi Raden Janaka. Kok wis? Lho, aku ngopo? Weh lah, ampun nyalake kula lho. Kula ya mung sak uni-unine lho niki. Nek nganti sampeyan mengke wis gedon kelakon iki malah ngrekoso. Lho, Janaka kaya ngene. Om Mastu Nomo Sidam Skaring Bawuna Langgeng. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Sawetawis rawuh wonten madyaning Bali Marti Kundha Manik, Kakang Narada boten benten kalawan parapatan ingkang sampun kelampah. Wonten ing mriki tansah angrembak perkawis lelampaning jagat ingkang boten mendha. Nanging malah saya ndodra Kakang Narada. Perkencang warudayang Pak Pong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe. Ha inggih lho, Dik. Kelompok piyambak menika ngantos bingung. Dayanipun menapa lelampahan kados mekaten menika teka jagat ketaman pegebluk. Ingkang madal sairing usada. Monggo sampun kathah para titah pujangkara ingkang dados kurban sirna wonten ing Madyapada krana katraking wewalaking dewa menika kados mekaten menika kula westani welaking dewa. Krana saking panginten kula pancen menika damelanipun para Jawata nanging sinten ingkang ngadamel ruhara ing temadu wonten ing jagat menika lha piyambak mboten saged amestani. Mila pangaos sawetahipun wonten asta Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada sampun wungsal wangsul anggen kula aniti priksa nadyan kanthi permana jati parandene mboten saged mangertosi sinenta ingkang damel ruhara. Sampun kathah panjriting para kawula ing ngadamel resah manahipun ingkang rayipun Manik Maya. Krana sareng kula naliti dhateng mobah musi ing jagat raya tinemunipun mesakaken sanget polahing para kawula ingkang mapan wonten ing Janaloka Kakang. Nanging kados pundi malih pambudidayaning para Jawata satemah mboten kedugi hambirat dhateng Sukerta ing tumanduk wonten ing jagat raya menika Kakang. Dalah inggih to panjenengan menika dados dewaning para dewa kemawon mboten saged lan mboten sembada ambirat dhateng ruhara ing tumanduk wonten ing jagat menapa malih ingkang raka ing sithik pangdal-udal. Jernyatanipun kula menika namung dapur utusan Paduka Adi Pramesti Bathara Guru
Mari mboten nampi dawuh Paduka Adi Pramesti Bathara Guru dah nyono cerak nyono kula menika dipun wastani nglangkene dhateng pangaos Paduka Adi Jatimurti miladi. Samangke monggo. Mlatri manteng pangestinipun Adi Pramesti Bathara Guru niti priksa dhateng mubah musikipun para titah. Ruhara menapa ta iki dumados wonten ing jagat. Monggo menawi katiti priksa kanthi netra waloka. Umbyakipun para kawula menika kenging sesakit. Nanging sesakit menika kala wau mboten saged dipun presane kanthi netra waloka. Lah menika lho. Ingkang dadosaken bingung raos sing manahipun ing raka Sidhi Pangdal-udal. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Monggo kuwatos sing manahipun ing raka Sidhi Pangdal-udal. Menika mangke menawi kantos wonten titah ingkang mutah dhateng Kayiwangan tegesipun titah menika kala wau ngantos gugat dhateng Kayiwangan sinengguh para Jawata mboten saged anyirep ruhara wonten ing jagat menika. Wah, menika mangke kula wastani krewikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan lho, Di. Sidhem jroning pasewakan wadya gung tanpa sabawa. Kapraban dening Sang Nalendratama mango-mango-mangonengi lerwu sing duka cipta berbuti mandana raras ing Tintremadyaning Bali Martya Kundha manik panggihaning para Jawata nalika semanten kendel datan mubah datan musik Sang Hyang Jatimurti dupi midhanget aturipun keng raka ing Sidhi Pangdal-udal Sang Hyang Pikula Narada dadya kebaing pamitang jroning galih Sang Hyang Jagat Girinata dadak sakoling mangke kasaru geger sanggihaning para Jawata sampe alok yen ana titah ingkang minggah wonten ing Kayiwangan Suralaya miyak sanggihaning para dewa ingkang samyang gantung siba dadosaken geger sanggihaning para Jawata Hapsara Hapsari mangrombaing para Jawata hi kanca pihak-pihak ana daya ana titah munggah ning kayangane wenehi dalan dala wenehi dalan. Mastu Nomo Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Rada punapi menika kadhi ingkang sowan boten mangling Panakawan Bagong. Ha inggih. Lah, nembe kemawon kula menika kendel angenipun munjat ngersa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kuwatos sing raos sing manah kula menawi wonten titah ingkang gugat wonten ing Kayangan. Lah, nuwun sewu lho, Di. Mboten ateges kula menika dados ngetingalaken kesagetan kula ning kula saged maos dhateng batosipun Bagong. Piyambakipun menika tertentu dados wakiling para titah ing mapan wonten ing Pujangkara nanjihaken babakan sesakit ingkang tumanduk wonten ing jagat menika. Nggih menawi mboten klentu lho. Nyatanipun piyambakipun sasampunipun nyepeng asta paduka tumunten kadidine tiyang wahing menika sajaipun wonten bab ingkang dadosaken kagel
manahipun Bagong. Bagong, wonten dawuh. apa sababe sawise kita ngaut ning asta ulun, tumuli kita kaya dene wong getak kelawan panjenengan ulun. Paguyuban dewa niku sok latihan apa mboten? Iya. Kula niki titah lho. Munggah enten kayangan niku kudu diringi sing pancen ya serius tenan. Lah kok meleto. Menglasem lho. Wah, wis ngirang-wirangke. Rombonganing Jawata. Ah, sing jeneng dewa iki ya kaya dene titah menungsa kedurungan ina lali salah apes lan mati. Aja mbok seneni mengko ndak ora prayoga. Sing wigati-wigatine wae apa kita swarana ning kayangan. Pukulun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk. Iya ya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Ulun rada kula antaran bekti lonjo ulun. Ya ya Bagong tak tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat dayana ing kasantosan. Wis patang dina iki lho kowe iki Pak metu terus iki apa ora wedi kentekan bahan. Ulun Bathara Indra kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kowe lah trondolo ora diwangsuli. Iya ya Bagong ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Ana wigati apa Bagong kita sowan? Ingkang sepisan ngaturaken sungkem pangabekti kula kunjuk. Iya Bagong. Ing angka kalih sowan kula menika nuwun sewu Pukulun menawi kersa lan kesduwing penggalih kula menika sakmenika sade martabak. Kowe lah. Ana dewa kok tawani martabak iki lho. Estu Pukulun setunggal pak isinipun sedasa. Menika dipun tumbas 13.000 kula namung mendhet bathi 3.000 Pukulun. Daharan ulun kuwi pelemper tangga jiwa, jambu dipa nirmala. Mboyanate dahar. Apa mau marwanto? Martabak. Martabak. Wondene Pukulun sak rombongan boten kersa mundhut boten dados menapa jernyatanipun adilipun tiyang tawa menika menawi dipun tawakaken menawi dipun pundhut ya alhamdulillah dene ora nggih boten dados napa. Iya. Ing angka kalih Pukulun kula namung badhe nyuwun prisa. Kok donya menika yang boten ninggal padhang menika sebabipun menapa? Mriki sami ajrih krana kabar ingkang sampun dipun tampi wonten satunggiling penyakit ingkang saestu saged anggondol nyawanipun titah. Menika dadosaken suasana mencekam wonten ing alam donya. Mila ingkang saking menika Pukulun gandeng paduka menika dewaning para dewa kula nyuwun supados paduka menika nggadahi solasi. Apa kuwi? Niki lho napa jalan tengah solusi. Solusi supados jagat menika enggal padhang menika kados pundi caranipun? Serananipun kados pundi kepareng kula cumadong dawuh paduka Hyang Adi Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata. Mekaten dados atur kula menawi wonten kidal-kidulipun basa. Kula nyuwun pangaksun sami menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah Pukulun. Bagong, Wonten dawuh ngerti yo. Jroning pirembugan iki mau ya ngrembug perkara lelara ingkang dumadya ning jagat. menika mencekam saestu lho Pukulun. Mencekam saestu. Awet kabar ingkang sampun kula tampi sesakit menika mboten saged dipun tonton kanthi netra waloka. Kedah dipun tonton mawi apa jenenge? Kedah dipun tonton mawi bioskop Pukulun. Dadi umpane dadi. Bioskop dengkulmu mlacat ki ora. Sing jeneng kuwi mikroskop. Wah, neradane modern iki. Mikroskop. Menawi mboten dipun tonton kanthi alat kados mekaten niku mboten saged ketingal. Mila kula nyuwun pangapunten, titah menika kadhawuhan menapa
kadhawuhan pripun lan kadhawuhan kados pundi. Amargi titah menika wonten jagal menika pakaryanipun werni-werni pukulun. Wonten ingkang petani, wonten ingkang penggembala, wonten ingkang nuwun sewu makelar, wonten ingkang dol tinuku wonten ing peken, wonten ugi inggih menika ingkang ulah seni kados kula menika. Kula menika sampun pinten-pinten gen batal. Amargi kula kudu pun nampi MC Sripah. Kok sik to, MC Sripah kok dijadwal iki piye? Apa matine wong ya dijadwal apa piye? Mergi kula menika saking dregile, ana wong kerokane wis tak pesen, sunek mati aku sing MC. Engko batal, dados pangumpa jiwa kula mandheg. Kula mboten saged pados sandang tedha, anak-anak kula cilik-cilik doting dlongop, mestine anak kula nek kepengin es, anak kula kepengin jajan, kula iki iso ngekeki dhuwit luwih saka sing dijaluk anak kula. Saniki kudu tak semayani, nganti bocah-bocah cilik do mbrebes mili. Atine wong tuwa sing kaya kula niki sing ora kuat. Kula niku kudune wong tuwa iso nuruti karo anak, saniki mung pandeng-pandengan karo anak. Pukulun lampah wonten jagat menika sampun morat marit boten kantenan. Kula nyuwun paduka ndawaken kebijakan-kebijakan ingkang samangke saged damel pepadang tumraping para kawula. Menawi mboten niki kula wis ora iso ngampet. Nek pukulun mboten saged paring kebijakan, nuwun sewu paripaksa menapa kula ingkang kudu lenggah minangka dados dewaning para dewa pukulun. Oh Mas Tunama Sidam Skaring Bawana Langgeng. Bagong, lah kok wuwusmu kaya mengkono? Kita ngerti ulun kuwi dewa. Ulun kuwi mboya meneng bae, nanging lagi golek srana lan cara kepiye bisa para titah ning mapan ning Janaloka mau bali bisa urip tentrem ayem. Ulun kuwi uga jejering Jawata nanging tanpa beda kaya jeneng kita. Ya mung ulun kuwi kena lara luputing pati. Ulun dudu sing duwe panguwasa donya. Ulun minangka dadi utusaning sing gawe jagat. Dadi ento kita kuwi matur kaya mengkono marang panjenengan ulun, banjur kita ngancam kelawan ulun. Sayekti kita bakal wani marang panguwasa ulun. Terpaksa kula kudu wani. Amargi kula antosi seprika-sepriki durung wonten keterangan sing gumathok, kula kudu kepripun. Ngoten. Jadwal kula batal kabeh lho kula. Tirik-tirik niku janjane iso nggo wah. Iso nggo nyaur napa-napa. Sane kepeksane ora iso piye-piye. Mula kula nyuwun keterangan sing gumathok, kula nyuwun pencerahan. Kula kawula cilik minangka dadi wakiling para kawula cilik nyuwun kecerahan utawa napa niku pangandika paduka sing saged damel tentrem ati kula. Nek mboten estu kula ora nrimakake kita nantang lan panjenengan ulun. Mboten nantang, kula niku mboten badhe wani apu kulun Sang Hyang Jagat Kirinata mboten. Meng kula suwun anggenipun makarya menika cak supaya enggal kelakon padang kananing jagat raya. Yen pancen kaya mengkono cetha kita ora nrimakake panjenengan ulun dadi dewaning para dewa. Yen pancen kita bakal gawe geger kayewangan papane ora ana ing Bale Martya Kundha manik. Nanging enten ana ing repat kepanasan Bagong mengko ulun bakal merpeki kelawan jeneng kita. Estu pukulun? Iya. Mboten goro? Ya. Kula niku tanget mboten goro. Jawabe heeh karo ora kok mboya. Mboya iki basa kadewatan. Mboya iki ora padha karo ora. Dadi Empu Sang Hyang Jagat Kirinata paring dawuh mboya iki tegese ora. Ah, nang ngoten matur sembah nuwun. Kula nyuwun pamit, Ulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ulun Sang Hyang Rata kula nyuwun pamit. Ya, Bagong sing ati-ati. Ah, lah wis ora karo-karuan anggere sing munggah Bagong niku rawur-rawuran. Ulun Sang Hyang Bathara Indra, kula nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Nun niki. Pun mboten sadean biyo. Ora.
Wis mbuya, Bang. Nggih, nyuwun pamit. Kula madal pasinan pulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik pono kawan Bagong. Pripun, Di? Ndara dasih aturipun ing Resi Pangdal-udal. Kakang Narada sak mangke ngaten kemawon Bagong dipun cepeng. Dipun lebetaken ing pakunjaraning kadewatan. Mangke riyin. Nuwun sewu lho. Lah kok Bagong dipun cepeng menika patipun Bagong menapa? Bagong wantun mutah lan panjenengan ulun. Mangke riyin Bagong menika sampun leres. Menika wakilipun para kawula alit. Bagong nyuwun kados mekaten menika sampun leres, Di, sampun leres. Kedahipun Adi Guru tumuli ngulir budi supados samangke wonten paridhawuh saking Adi Pramesti Bathara Guru ingkang tumanjanipun ngagengaken tentremanipun para kawula alit. Jernyatanipun kawula alit menika nggih bingung badhe matrapaken awakipun menika bingung. Tumindak ngaten menika mangke lepat, tumindak ngaten menika mangke kliru. Mila tumuti Adi Guru menika paring dawuh, kawula kowe kudu kaya ngene, kaya ngene, kaya ngene menika mangke badhe rampung. Nek sampeyan nyekel Bagong menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nanging tumrap kula Bagong menika wantun kalian ingkang rayipun Manikmaya. Mboten wantun. Nuwun sewu lho. Kawula menika janjanipun mboten badhe wantun. Nek saya suwe diujarke lah menika mangke mboten dados kedadosanipun mboten sae. Ngaten. Mila panjenengan kedah paring dawuh. Wonten dawuh saking Paduka Adi Pramesti Bathara Guru ingkang badhe dipun pundi dening sangganing para kawula. Menawi kawula menika nampi dawuh. Sing tani entuk tetanen. Sing dagang entuk dagang waton syarate kudu kaya ngene. Ngoten menika mangke wonten pepadang ning nek panjenengan menika lajeng duka kaliyan Bagong lah menika mangke mboten sae kedadosanipun. Kakang Narada wonten dawuh. Kakang Narada mboten sarujuk kaliyan kula. Menawi mboten sarujuk tegesipun Kakang Narada menika ugi ngrencangi dhateng Bagong. Wah, lah menika ingkang awrat ngaten menika nek dipun tuduh ngaten menika kula sampun mboten saged matur. Indra wonten timbalan. Ketapno para wadyabala Jawata Bagong dirangket nggih ngestakaken dawuh Di Kakang Narada menika sampun dawuh ulun Kakang. Monggo tunggak waru godhong dadap. Sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kanggo mitraning asta aneng asta piye Bagong? Wah wis kula wis matur ket wau jaman munggah teng kayangan wau ta teng dalan wis matur ta. Nek kula sing munggah teng kayangan iki mengke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Merga kula niku kegolong wong sing ra iso ngampet kanepson. Lho. Nggonmu matur kali wong pikul Bathara Guru piye? Ampun matur apa anane jagat butuh kecerahan.
jagat butuh pepadang. Ning Iwang Pikron Bathara Guru bola-bali meng hang-hong. Ora ana kata-kata sing jelas meng ngilahing gemremeng kuping kula nganti nesu kula. Nek Pikron Bathara Guru ramene kebijakan karo rakyat teng alam Padang, luwih-luwih rakyat cilik. Kula ngamuk teng kayangan. Kowe muni ngono kuwi. Heeh. Tak cocok lho kowe. Heeh, nggih. Kowe lah dalah kendel tenan kowe. Ah wis kan biyen. Nameng Kresna karo Bagonge kendel Bagong. Mula niki kula wis ngerti gruduk-gruduk para dewa goleki kula. Niki sampean tata-tata lho. Kula wau mung dikongkon karo Prabu Kresna Raden Janaka kon munggah teng kayangan. Jarene sampean munggah kayangan isin. Sampeyan ora kepenak karo Sang Hyang Jagadgirinata merga sampeyan niku titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Sampeyan wedi nek mutah karo bapak sampeyan dhewe. Terus utusan kali kula sebagai wakil rakyat cilik. Niki tanggung jawab. Kriwikan dadi grojokan, dadi gelut tanggung jawab. Lah dalah Arjuna ayo bali ndi? Wah, lah iki salin perkara iki. Kene wis gelem dikongkon wis dadi masalah kok kono. Ayo Janaka bali. Bali ya. Bali ya. Wah, jegal sikilmu. Blebeke nang kali. Lah yen aku kon mungsuh karo dewa, aku ora wani. Ora wani kok kongkonan aku. Semono uga aku Bagong aku isin. Isin ngedepi wong wedok ora isin. Nek ngedepi dewa kok isin ora. Aku ora kepenak mergo dewa-dewa ki mara tuaku kabeh. Aku ora penak Bagong. Pokoke wong loro iki nek nganti lunga, dicenana ora masalah. Aku nesu tenan. Nek sampean wong loro niki bebeda karo aku, memang kambing hitam kan Bagong. Samane wis ngerti nesune Bagong, gilani lho. Lho, kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo? Weh, lah kowe kepengin bukti piye? Tak suwunke karo sing gawe urip nek Kresna Janaka do beda Bagong. Asli wis to wujudmu tanpa beda kaya aku tak kandhani. Modar kowe. Arep ngapa kowe? Jagat Dewa Bathara iki awakku kok ngedibel iki. Mula ora sok mempermainkan wong cilik. Apa sing iso anu ditampa dongane iki mung wong sing ndek derajat pangkate lho. Wong ki nek beda karo wong cilik unine mandi, ucape mesti eneng nyatane. Koko Rabu. Kok bobot kula saya awrat. Aku dhewe ya gumun lah iki. Iki kok mataku padange ra jamak-jamak. Ayo, kapokmu kapan kowe? Ayo kowe, kuwi alise kurang kuwi. Matane melar. Alise mung kurang mung jleret. Sampeyan mang do mengo, do delok-delokan karo Kengrayi Raden Janaka. Kok gawe? Lho, aku ngopo? Weh lah, ampun nyalake kula lho. Kula ya ming sak uni-unine lho niki. Nek nganti sampean mengke wis getun kelakon iki malah ngrekoso. Lho, Janaka kaya ngene. Kok ora. Aduh, Yayi. Keparat tenan. Lah kok dadi Bagong kok ucape kok mandi. Bagong wong edan. Kapok kowe. Saya suwe ora mung raine ning suarane iso dadi kaya aku. Bagong ora tatanan babar belas. Ya jeneng ngene iki piye? Iki dalam rangka proses wis. Delan.
Wilajeng ketiwa mandor. Wis, Yai. Lakon sing wis kelakonan dilem kudu dilakoni. Koko Prabu. Inggih, Koko Prabu. Pancen Jandya Rama Kakang kuwi kleru karo Bagong. Inggih. Mula ora wajibe kowe karo aku nggunakake Bagong supaya dadi wong kang tansah disiya-siya. Ya kaya ngene iki lho dongane wong cilik malah ndara dase. Seneng tenan aku iki. Wis sah Bagong kembar telu. Lho. Aku dudu Bagong. Aku ya dudu Bagong. Kowe ra edan Bagong, kowe ra edan jagat Dewa Bathara. Kowe ra edan mono kae. Iki ora mung penjalukane Bagong kembar telu tak gawe Bagong kembar oke, aja kuwatir. Koko Prabu, paduka kenging menapa ora. Ujo. Pamer duwe kaprawiran. Bagong ora gelem balekke Koko Prabu semban kaya wingi-wingi. Aja takon dosa, tak pecah siramu. Piye? Muni piye kowe? Kowe kepengin dadi kaya ngono apa piye? Ya ngono. Prabu Kresna kuwi dadi kaya ngono mergo tak shotke. Mergo arep gawe mengkambing ditampan aku di depan para dewa. Aku nggak mungkin. Nggak mau. Nemeng dikambing kita akan mau carane kaya ngono. Ora gelem balekke. Iki merganing patimu. Piye? Mandya ucapku arep sikara karo Bagong kuwalat kowe Setyaki. Modal ora. Bagong aja sembrono. Jagat Dewa Bathara. Setyaki. Mboten paring dawuh ora. Ora kok malah gumujeng. Wih lah Bagong bengi iki dadi lakon tenan. Wis kene. Do mlumpuk. Bagong ora sembrono. Mangilo. Edan Koko Prabu menika kados pundi? Wis diterima-terimake. Diterima-terimake ora dadi ngopo sih. Pancen lakone bengi iki lagi Bagong. Edan Bagong meneng. Kinangan aku bali nang Madukara bojoku do moh kabeh. Tak peke. Aja edan Bagong. Aku kudu kepiye Bagong? Suarane dhewe-dhewe. Nadyan kaya mengkono tetep aku tok anggap ratu Gustimu Bagong. Non. Wonten dawuh. Saiki nek kanthi cara kaya mengkene aku malah ora isin ngadepi para dewa. Nah. Mergo dewane ora bakal ngerti aku sapa, ngertine aku Bagong. Ngoten lho, gelem temandangno malah ora apa-apa. Arjuna Gelem penpering. Janaka Wonten paningajeng. Janaka Wonten paningajeng. Kok suaramu saya ora cetha. Cangkem kula abot. Ayo wong biasane cangkeme cilik saiki gedibel semono. Ngobahke rak kudu nganggo kasantosan ya ta? Ngobahke cangkem sing gedibel-gedibel iku kudu nganggo kasantosan. Wes kowe ora usah melu-melu bakal tak tandangane.
dewa mengko sing methoke adikku Janaka apa dene Sencaki? Ndeka wis tak kendel. Janaka? Janaka? Methoke para dewa ya Dimas. Oh iya, tak betul. Tinunun kadanira wirang tumandang satyane ku garwanira satyane ku garwanira iki Bagong kok gawe dolanan iki sapa iki? Dangkon aran. Santen kan menjelaskan. Sapa? Santen kan menjelaskan nyanyi. Sapa Bagong? Setyaki. Lho. Titaulun Setyaki kok wujude kaya ngene. Iki salah le mlebu salon. Maskeran kudune bengkoang kok. Maskeran kok bekicot ayo. Wis le garing suwe. Le merambat alon ayo. Malah neng rai teng pletot ora karo-karo. Angan ngono jane. Piye? Lorendra lemah jalur. Aku sing ngarteke Bathara gelem tentrem gawe jagat ora? Kuali. Heeh, ning kuali. Bathara gelem gawe tentrem ing jagat ta ora? Bathara Guru Kanjeng Rama kula nedeng menggalake babagan kuwi. As ora sandadak kokean pertingsing. Wis ora gelem iso gawe tentrem ing jagat perkara iki. Amuk Suramarta Jamrata. Ana tandanya. Ardi kentrang sirahmu. Kentres. Oh, kentres tak kira kentrang. Pecah siramu bener panggatahe. Piye? Panggatahe. Arep main ayunan. Panggal tayon. Oh, tak panggal tayon iki. Mati dereng aku.
sedaya para jawata sampun kendhang kapracundhang ora Bu. Ora Bu sedaya para jawata sampun kendhang kapracundhang. Jagat Dewa Bathara terus jagat Pangestungkara. Bagong, Nun. Iki reku malik kapan? Wah, terus suwe. 10 kurang seprapat mengke malik. wong edian ora? Lah kok aku iso wujud kaya ngene wis ta, karang ya ngene iki ra masalah ora apa-apa. Kowe nek seneni wong akeh lho. Sing nyenani sapa wong walian kok seneni ora. Wong ngene iki lakone ngene iki kok. Terus pripun? Sang Hyang Pikulun Jagat Girinata mlayu ngambah Dirgantara. Arjuna kulunen paring adhawuh, "Diyoyak kuwatir kula menawi mangke Pikulun Jagat Girinata menika dhateng negari Ngamarta. Menawi ngantos kula lan panjenengan dumugi Ngamarta wujudipun kados mekaten. Menawi Koko Prabu Darma Kusuma sok Oh iya ya, inggih. Bagong, Nun, aku balekno kaya mau. balekke piye dong rampung lewuh kok kon balekke. Ora iso aku lha ya mung waton omong, waton ngucap kok mula sonane ora sok ngembe karo wong cilik, ora sok mbebeda karo wong cilik, ora sok makake wong cilik, dumek wong cilik dipakake. Dikon gawe masalah, engko sing sampean terus lunga. Ha niku dandane kaya ngoten niku. Ora Bu, Setyaki piye? Menawi ngantos kula wangsul wonten ing garba ruji kados pundi? Ya sawetara iki aja padha bali dhisik. Iki kanane kaya ngene iki piye? Pun mengke nek percaya kali kula to. Mengke nek sampean niku wis gelem nyambut gawe mbelani kula niku bakale sampean niku uwal saka dedosan. Ngoten. Mula aja sok ngece wong cacat, aja ngece wong melarat, aja sok ngece wong ra duwe, engko ndak kualat. Kaya ngoten niku. Sampeyan ngece karo wong cacat, weh mlakune pincang sok kala mangsa sampeyan kedegling pincang. Bagong wong eleke pakake nang dewa-dewa upama mati ya ming Bagong. Nah. Bagong ngomong ditampa karo sing gawe urip. Sampeyan sakniki pasuryane kaya Bagong. Sampeyan mulih teng Ndarawati, Ndara Rukministi Bima Jembawati semaput kabeh. Karo sampeyan. Kok Prabu kados mekaten gledak. Aku sing ngurut. Us. Kok njur aku sing ngurut. Sapenake dhewe ora. Kok Prabu kados pundi? Sang Hyang Jagat Girinata kae dioyak wae Janaka. Monggo kula dherekaken. Ya cemplang ya truk nek gara-gara kok ora ana Bagong ki. Ha ya kepepet wong nyatane ya kondisine kaya ngene. Wis pirang taun Bagong lunga? 17 taun iki, Pak. 17 taun. Ayo wis suwe tenan wong anake mbiyen jaman ditinggalke umur 5 taun. Ata wingi bar dijabke. Bagong ya ora ngekeki kabar, ya, Truk? Ah iya, ya ora ngekeki kabar. Wah, pancen bocah. Jarene arep kelingan wong tuwa kok tanpa layang, tanpa ana keterangan. Tanpa DSM. Apa? DSM. Sing liwat HP ku lho, SMS, DSM ora. DS. Ketuluangan. Bagong nek omong klera-kleru, Pak. Syukur. Lah, iki Bagong lunga wis keletan wayang Climen ping pira? Kaletan wayang Climen ping pira? Bagong lungane 17 taun. Ya kira-kira wis 237 iki, Pak. Edan. Wayang Climen ya nganu ya reng apa? Iso suwe, kuat suwe. Ah kuat wae. No yang anggere matenge banget kuat suwe kadra. Matur suwun. Petruk diwaca layange. Nggih, Pak. Persembahan saka sapa? Menika persembahan saking Mas Bambang Margono.
Menika lenggahipun wonten ing Korea Selatan. Laminipun 17 warsa. Weh, Mas Bambang Margono sembah nuwun, sembah nuwun. Dalam rangka Monosuka dengan dan generasi muda agar mencintai budaya khususnya wayang. Lan mugi-mugi Bapak Semar sak rombongan kula gareng kru sedaya mboten ngomongaken sound system streaming pinaring ana sehat lan sukses. Amin. Ana sawerane ora Petruk wonten dari Bapak Salman. Iwak garak salmon. Aja sok mlesetke asmane wong ngono nek piyaine iki seneng nek ora seneng. Sing jeneng Ponokawan mlesetke iki wis biasa. Kagem nyengkuyung pagelaran wayang Climen mugi berkah. Sampun kirim saweran 1 juta rupiah. Wah. Lumayan. Lan angka loro saka Bapak Juwari. Nyuwun tembang Sesideman. Saweran 500.000 sudah masuk kemarin malam. Kelewatan belum disebut. Wah, ya matur nuwun karo telpone Petruk ki mbok menawa sing kemareng nyuwun ya sik tak bukai ya ning ora usah kesusu alon-alon. Biasane ya wis gumer-gumer. Ayo Bagong ra ono iki bahane angel gitu. Transfer berhasil kagem Mbak Tatin sapa sing Lungiting Asmara. Wah, nggih. Nyuwun lagu tembang kangen Mbak Tatin ugi kenging, Mbak Agnes ugi kenging. Saking Pak Yoyok Kamal Wonosari sawer 1 juta besok ditransfer. Matur sembah nuwun. Wah. Nyenengke ya anu jenenge iki. Reng, iki paguyubane ya wis padha siap sedia. Weh lah. Waranggana ana pira, Petruk? 4, Pak. Weh. 41. Kok njur dihubungke karo remi 41. 4 wae. 4. Siapa mana? Siapa saja. Siapa saja? Ayo ora pangling ki sing mepet awake dhewe iki. Putumu, Pak, putumu. Wah, putuku sapa? Putuku kok andang gedhe. Putumu Mbak Agnes. Walah. Agnes Yanandasari. Noring boy. Noring cas ora noring boy. Jejere kuwi anakmu wedok Tatin. Walah. Bengi iki sing dijupuk sinden sing sisa XXXL. Wah, sisa ya ukurane gede-gede. Sing pinggir kae ukuran gede ning mlenyek. Iya. Mergo dirageni karo bojone. Anggere bar ngrageni tela ora wisa terus nggo nyekeli bojone. Mula awake do mlenyek. Ning legi ra apa-apa. Ning kari nglepungi ya iya, heeh. Tole kejaba saka kuwi ya tole jroning gara-gara kuwi ya kudu ana visi lan misine. Waduh. Ana ing pandemi Covid-16 iki. Covid-19. Engko ndak ijolan rupuyer. Iya. Covid-19 iki awak dhewe kudu tetep tenang, kudu tetep ayem, kudu tetep tentrem. Ning kejaba ayem, tentrem lan menenge awake dhewe ya aja mung terus meneng, ning tansah ngantu-antu dawuhing pemerintah. Besok kapan kowe karo aku iso ndang bebas pentas ning jaba ketemu karo para penggemar-penggemar lan pecinta budaya wayang kulit. Iki ya mesti kudu dipenggalihke ya, Pak. Lah nek ora dipenggalihke mengko nek awake dhewe mbadal terus nekat pentas ning jaba ya diluputke ya diklerokke. Mula aja nganti awake dhewe diklerokke diluputke, awake dhewe nunggu dawuhing pemerintah. Muga ndang dipenggalihke. Aja mung mikirke awake dhewe. Iso nutup kono, iso nutup kene.
Ning ya sing ditutup kuwi dipikirke piye carane supaya tetep iso golek pangupa buga. Ora ketang sithik-sithik nek iso dilakokke kuwi bakal iso dienggo ngulur nyawa. Nah nggih, leres Pak. Iya. Kuwi sing wajib. Mula muga-muga Cilimen iki ya dimidhangake karo para bapak-bapak sing lenggah ning pemerintahan. Awak dhewe mlenggah lungguh ning pemerintah daerah ya bapak-bapak pemerintah daerah sing padha menggalihake gandeng rakyate akeh pangupa jiwane, pangupa bogone kuwi duwe dhewe-dhewe eneng bakul, eneng makelar, eneng bengkel, eneng wong dodolan panganan, eneng seniman, eneng petani, eneng pedagang lan sak piturute. Lah monggo anggenipun sami menggalih kados pundi. Ngono ya, Pak. Heeh. Wah, ayo nek ana Bagong anane ming gojekno ana bapak ngene iki rasane kaya ana pituture. Lah ya jeneng wong tuwa iki ya kudu metu-metu wis dawa. Nggawa. Wis nggawa. Heeh. Ngawur. Semar iki nek omong ketoke dirungokke tenanan ning jebul ngawur. Aku omong ngene iki karo ngenteni saweran-saweran selanjutnya. Aja ming nonton tok. Nonton ki ya gunake kuota padake ora. Nonton ki ya tuku kuota berapa giga ngono terus dienggo nyetel wayang Cilimen. Saking akeh sing padha tresna awake dhewe lho, Pak. Lho, nganti wulan Juni iki wayang Cilimen ki meh full. Mau ana sing kepareng nimbali wae nganti tak cancel. Ya pirang-pirang sing nimbali sing di-cancel. Ngenteni pemerintah iki nek pancen wulan Juli iki ya durung keparengake pentas, ning ya sing dijaluk ya dikeparengake. Ha iya. Ade tetep iso nggunakake wayang Cilimen. Wedine wis iso pentas ning njaba. Wah! Munggah panggung nganggo tril aku. Wis tak omonge ket wingi lho. Asli ora goro, saka seneng-senengku nadarku ngono kuwi. Oh iya. Yen boncengke Prastiwi. Nah. Oh tekan dhuwur rak jengatke tiba. Iya. Nyenengke tenan ya. Sesuk bengi ya isih pentas meneh ya, Tru. Ah iya, mbladeg tenan iki jan wis ora ana lerene tenan. Iya. Mau ana leren tanggal 22 karo 24 diseni karo Ibu Tumiyono karo Bank Indonesia. Wah, Bank Indonesia we nimbali walang Cilimen. Wayang kok walang. Wayang Cilimen. Ah iya, tinggo sosialisasi uang. Ayo ngono ki padha karo kepenak to awake dhewe ya. Iso mlaku. Ade iki wis alhamdulillah kanca-kancaku ya bersyukur. Iya. Sing ngono lho terus sing iso mandeg sek tanpa iso obah ya ana. Mula ya kuwi wajib dipikirke tenan karo bapak-bapak pemerintah. Ya. Nggone nganti awake dhewe di ngendikani, "Lah situ bisa berbuat seperti itu." Bisa, Pak, karena saya punya channel. Ya. Dan ini konco-konco ya mau diajak seperti ini. Ada yang tidak punya channel dan harus bagaimana itu ya banyak sekali. Iya. Aku ditembake. Oh iya. Mumpung sindene akeh tur ya. Di. Tegese lemu-lemu. Nyuwun tembang sesideman. Amin njaluk tembang sirmane kok glegeken lho. Karang weteng ki rasane kaya wareg. Sesuk iki nek kancane wiyaga njukuk sego iki ora ngadeg nang gurine ngono kae. Wiyaga do njukuk sego kok kowe ngadeg nang burine kaya arep tok amati mbok ya sing kowe jebul bareng tak pikir iki wah lha. Luput saka gendongan uwal saka kudangan. Sing jeneng liwet ki jebul gunake gas barang. Wah. Sirahku iso celeng-celengan. Rasa kuwatir sesuk diajokke nang nggon panitia. Ki lho, ki entekane semene. Iya pancen ya tak karang. Lho, aja dikarang. Konjur dikarang ora. Manut sesuai pembelanjaan. Nah iya, ya ora apa-apa ora. Nyuwun lagu iki ana sing nyuwun sesideman. Wah ya ora apa-apa. Urut saka 6 wae. Sing paling enom ya Mbak Ayu. Oh, ayo ora. Iki wis anu kok sing lanang kok sing durut. Oh. Ayu iki arep enom dhewe umure sing lanang tuwa dadi lebu tuwa. Oh iya.
Aku tak nyoba. Suarane putuku. Oh iya. Putu, heeh, Mbak Agnesia Nandasari. Jan bocah. Ya, nyuwun lagu. Ki ana sing nyuwun sesideman. Ha iya engko diratani, Pak. Nek karepe manut karo para penyawer iki karepe sing disenengi upama Tatin ya nyuwun podang kuning Tatin. Nyuwun lali janjine Tatin, nyuwun apa-apa Tatin. Boros. Heeh. Mula kudu didum. Ah iya. Iya bener sing rata. Mergo iki bekerja sama dalam etos. Ya kuwi silsilah Majapahit sing wis kanthi apa jenenge berdasarkan kesepakatane kanca-kanca iki kerja dalam kebersamaan. Ngono kuwi. Heeh, ngono kuwi. Kerja dalam kebersamaan. Nah, mula ora wajib ana sing anu apa jenenge kokean le nyambut gawe, ana sing kesithiken. Kudu kabeh rata. Wah nek ngono sing kendang ya kudu diganti sok kapan-kapan. Wis klera-kleru e. Wis bundel e, Bu. Urung tekan gong kok wis ndontak-ndontak. Kuwi tulung didentake ndase kuwi. Kancaku kuwi akeh sing wis do error ta, Tru? Ha iya. Dek wingi Katno tak kon nyiter ya digenjreng. Ha iya. Nyiter iku dene cing ngono kok jreng anggepe lagune Gomblo. Bawa pocong we ya kleru. Pocong lho, Tru. Ha iya. Pocong iki cah SD we iso. Bapak pocong. Ngelmu iku kelakone kanthi laku lekase lan wankas tegese kas nyantosyani. Setya budya pangekase aku. Setyane budya kok kaya kono. Oh. Edan tenan. Dikandani ya gedhek. Kleru. Ora. Error pisan wis do error iki. Iki sesuk aku nek ora ganti wiyaga cilaka iki. Heeh. Ora apa-apa. Nek pancen wis diniati ket saiki igete kon nglumpukke. Arep nggo ngapa iket rombongan kok nglumpukke? Wah, disewake. Manungsa nyaingi tusio. Aku mesti nganggo gelang sing gedene 40 kg. Ayo Nes, bela kok. Bocah kok dikon wong tuwa klemat-klemet ora. Gregetke. Ngadeg mboten Teh. Ha iya. Ngadeg. Ngadeg. Kowe iki ngadeg kowe ketok cendhi kok. Sapa kuwi? Ana sing muni cendhik nang gembil sapa? Ketoke sinur. Ya. Iki dicaoske pamundutane Tole. Bapak ora kepengin mirsani putumu, Bapak. Lho, madhep rono. Weh. Lho, wolah. Walah. Pripun? Wah. Kok aku njur kemeringet. Kowe iki wong tuwa kok iki lho Pak wis tak kon to. Sambel mie ayam iki dilangi. Wong tuwa mangan mie ayam kok sambele tekan ndas. Nggo ambu-ambu. Dibawani nak ya. Men dipresani ro Mbahmu Semar. Sapa ngerti iso dilebokke. Heeh.
Neng rekaman kok njur. Rung rampung kok iso ora. Ya. Semarika den prayitna semuriris. Semuriris eko balik. Ki Manik Maya. Lah kok dadi tekan Karang Kadempel Kakang Semar. Kula nyuwun pengayoman Kakang. Pengayoman piye? Kayiwangen nalika semanten geger. Disababake kula piyambak nembe pados rana supados saged anyirep ruhara ingkang tumanduk wonten ing jagat raya. Ingkang persasat sedaya para kawula samya nungsang puyang katraking welaking Jawata. Nanging kula pitados bilih estunipun menika sanes pedamelan kula Kakang. Kula piyambak ugi bingung. Kula piyambak ugi mboten saged ametang lampan menika. Asalipun saking pundi teka mekaten ingkang tumanduk wonten ing jagat raya. Dumadakan dereng ngantos purna anggenipun ingkang raya menggali babagan kados pundi sepados sakmangke para kawula saged gesang sowanipun ingkang putra Kakang. Anakku sapa? Ingkang putra pun Bagong. Piyambakipun matur dhateng ingkang rayi minangka wakiling para kawula supados ingkang rayi damel pranatan ingkang satemah saged damel gesanging para kawula ingkang katerak ing Rugara. Nanging nalika semanten apan saestunipun nembe kula petang kaliyan Kakang Trada. Nanging kaselak ingkang putra pun Bagong ingkang sampun kasurung bramantyaning kakung kaduk kepanasen. Wekasan boten saged angampah dhateng mubal babaling kanepson. Adamel geger kayiwangan Suralaya Kakang. Kula nyuwun senjata pitulung dhateng Kakang Nayantaka supados saged anyirep dhateng kamurkanipun ingkang putra pun Bagong Kakang Semar. Semareka ten prayatna semuriris eka balik. Titiyani gandayani tresanya purnama sasi. Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Dereng ngantos pariposama imbal wacana nalika semanten katingal nganglang jagat nalika semanten prayitna Sang Badranaya ya Sang Nayantaka dupi mulat satunggiling Jawata ing nganglang jagat sigra den bujung lampahing Jawata kagyat Sang Hyang Pukulun Bathara Guru wau. Mekon sing langit kelap-kelap katon lergen sanging risang mawe gandrung
Sabaran kadolo wukir moyak mayek saking ndas balewur. Ladal. Romangsaku wis ora ana ingkang padha weruh kelawan aku. Lah kok dadi iki aku ditututi. Karo wujud tanpono kawan kowe sapa? Aku Semar. Kowe mabur ngambah Dirgantara. Ditutke wujuding bledug ingkang 1000 cacahe. Kuwi apa? Apan aku ditutke kelawan anak-anakku ingkang wujud bledug ingkang datan kasat netra. Kowe sapa? Aku jangkeping dewa nanging ora tau kapitung dadi jangkeping dewa. Dewa? Ya. Dina samengko aku pancen nyebar anak-anakku supaya ngebaki ana ing jagat gawe cintrakaning para kawula. Wah, ditepungake aku Bathara Corona kaken. Wah! Candhak sumbere. Panus maning jajalanen. Sukertaning bawana lha kok dadi anak-anakmu sing gedene mung sak bledug-bledug sing ora kasat netra wae kok iso gawe geger jagat. Ya pancen ku wis pinesti. Lan aku kudu nindakake kelawan dawuh ingkang Maha Kuwasa. Merga akeh-akeh menungsa wis padha blereng marang derajat pangkat, wis padha sulap marang kebiaring brana pijes. Iki dadi pauku maning menungsa. Weh, ning ora kabeh duwe keluputan. Ning kena ngopo sing tok gawe pati kok sak kabehing menungsa. Tegese kowe ngawu gawar ngawur. Saiki ngene. Apik-apikan aten. Kowe ya tetep iso mapan ana ing jagat, netepi karo kewajibanmu ning aku njaluk wene ana cara supaya menungsa iso luar saka penandang lan iso uncat saka tingkah gawene anak-anakmu ingkang gedene mung sak bledug mau. Sejatine ora gampang. Luwe-luwe kowe mapan ana ing nuswa Jawa ingkang kebak ya kuwi tetombo ingkang tukul saka woh-wohan lan wit-witan. Luwe-luwe sejatine kabeh mau ora mbebayani Semar. Waton kabeh mau ditampa kanthi ati ingkang ikhlas, aja kesurung rasa keweden ingkang banget-banget wekasan iso ngringkehake marang kasantosaning wong mau. Ingkang angka 2, aja nganti anak-anakku mlebu ana ing awaking menungsa kanthi liwat ya kuwi bolonganing tutuk, bolonganing irung lan bolonganing mripat. Mula kudu sing padha waspada ngati-ati, kudu njaga marang karsikan. Kudu tansah njaga marang karsikan, tangane kerep diwisuhi, sikile kerep diwisuhi. Aja kaya kowe ora tau wisuh mula pliket. Diapure. Ya wisuh to ya kok ora wisuh. Kuwi dadi cara ngene iso nanggulangi lawan wengising anak-anakku ingkang padha sumebar saindenging jagat iki, Semar. Oh, ladal. Corona wonten dawuh pukul. Jebul kita ingkang gawe geger jagat raya. Saiki ngene, aku wene ana tandha, wene ana wektu lan wanci besok kapan kabeh iki bakal dadi pepadhang. Tegese memala sing tok sebar iki bakal kukut saka ing jagat. Aku wene ana tandha. Aku ra iso menehi tandha sarta wektu ingkang winanci. Nanging sesuk mangsa kala wis ditetepake, aku bakal sumingkir sak anak-anakku. Ning tak jaluk aja suwe-suwe mesake uripe para kawula. Ya, ora bakal suwe meneh, jagat bakal katon padhang. Ngapusi tak goleki nggonmu ya.
Bagong kok nggawa rombongan. Iki gengku, Pak. Weh. Gengku. Aku saiki ketua geng. Jenenge apa? Pom-pom boy. Wah. Ngati-ati Pak saiki gleleng karo aku. Mungsuhku piye? Kancaku piye? Rupane padha kabeh to. Kakang Semar. Aku ingkang teka. Wih, lah kok suaramu apik? Iya Kakang Semar. Malah aku sowan mrene iki njaluk marang Kakang Semar gandeng Bagong. Nibake upata pekasan kateman marang aku Janaka lan Setyaki. Aku tambah nono Semar. Lah kula mboten ngerti pripun nek nambani. Kapok kowe. Ngono kuwi sak teruse wae. Bagong aja edan Bagong. Aku Nalendra. Bagong aja edan Bagong aku satriya. Bagong aja edan Bagong aku. Aku satriya. Arep satriya nek rupane padha aku. Arep apa? Pukulun kula nyuwun kawelasan, dipun paring ana pepadang. Kresna ulun ra bisa gawe padang nglawan jeneng kita. Pukulun kula nyuwun pepadang. Bocah edan iki. Tok apake? Ora usah melu-melu kle. Mundur. Iki perkaraku. Ora kok Sinundarawati kok rupane padha kowe. Ndara Janaka kok pasuryane kaya kowe Ndara Setyaki. Iki tok kampake. Kowe nganggo aji-aji apa? Ayo. Lha kok nganggo aji-aji apa? Gong ora edan kok. Balik kaya wingi uni le. Balike. Asline aku lek tuku sulapan ki nang nggon wayangan. Oh. Aku ndelok wayang ana wong dodol sulapan, tak praktekke kok mandi. Ayo dibalekke. Balekke piye dong rampung lenyuke woh balekke. Aja edan Bagong aku balekno. Niki. Tak drijine dadi tumpangke teng apik-apik kula. Pun nggih. Udah siap nggih? Iya. Iya. Mengke nek kula muni gejepit ngoten. Ampun do lunga lho drijine nek sing lunga ora malih. Cinciripit gula batu gejepit. Sepele. Kene le ngematke tenan kok ming cinciripit gula batu gejepit. Piye? Gleleng ta ya kuwi. Kuwi donga lek tuku nang nggon sulapan. Ora keturan. Menungso ya ngene kok iso gawe lelakon lho. Bagong mrene ya tak panah ndasmu. Ya ora entuk dendam. Wis rampung masalahe kok dendam ora. Bathara Guru ki bali ora ya? Ya mau takon. Kulon Bathara Guru niku wangsul teng kayangan apa mboten? Ya bali aku tak bali wong ya ora ana kesempatan pamit. Wis gak areng apa meneh iki. Ya wis wektune ya wis entek. Kurawa disingkirke. Kurawa ngopo? Ora ana sambung rapet karo Kurawa kok. Ngono kuwi wong nek tergantung karo apa jenenge iki tatanan sing wis ana. Ora ana sambung rapet karo Kurawa. Werkudara, Kurawa singkirke. Ayo mesake li dandan kok ya. Kurawa le dandan ke sore mau metune ming kari dhewe gek ming disipat barat. Sok meneh niku nganggo realis mikirnya realistis. Siang realita ngono lho. Ngetan. Lagi iki lho bendara-bendara di nggo dolanan karo ponokawan.
Kegentenan biasane ra sampean nggo dolanan kula. Jane sampean kula nggih dolanan. Ya wis yen pancen kaya mengkono. Nah, damar mancong Cinopet. Oh, janggut lho, Mir. Lara iki. Senengane kok. Wih. Sok meneh iki nganggo kathok sing ra lobok. Ah kok metu menjete ngiwonengen. Tutuk sisan. Koko Prabu, piye? Rumaos kula menawi wonten Karang Kadempel menika suasananipun tansah meriah. Lah jadi arep kondur ning Madukara apa nang kene? Mespaosaken gojekipun Panakawan menika geli. Geli basa apa? Pun kliwat sak menit.